Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadurunge salam sokaban derek Nusantara, salam sautan srek srek srek. Di kesempatan sore hari ini, sore lagi soalnya jam 3.30. Tapi saya panas kok. Soalnya manggung gunung diangini biaya tergerobok gerobok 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 ning iki suarane mesti ada. Ya toh. Nek kesempatan sore hari ini Mas Yun pengen ajak kalian main ke kandangnya para petani daerah Tulungagung, khususnya daerah Kidul, Timur, Barat, Selatan, Selatan, oh, Selatan. Yuk, bareng-bareng lihat. Nah, dari sini ada salah satu pedetan jenis simental ini kelihatannya. Kandangnya Mas ini, kandangnya Mas ini. Di sini kan rata-rata, wih banyak-banyak sapi ini. Ini kemarin 8 ekor lah, kalau nggak salah 8 ekor. Di sini ada pedetan simental. Terus di sini juga ada indukan simental, Pak. Bagus ya, ini indukannya. Bagus sekali pol, mantep ini. Simental. Warnanya kembang duran lah ngarani. Kalau dek sini loh, lek dek rumahmu ndak tahu aku. Yuk, terus lanjut ke sini. Ini juga simental. Loh, ini nyapo lagi dan mengkrek-mengkrek ini. Dan, dan oh, ini pedetan yang di sana itu tadi. Oh, gitu. Itu wedok cah, wedok perempuan. Rata-rata perempuan yang di sini yang diopeni. Masuk di kandangnya bareng masih dia perempuan. Ini simental. Terus ini anaknya lah tidak salah aku. Ini lah tidak salah anaknya simental juga. Terus ini jenis limosin nih, limosin. Oh, kecil ya. Padahal sama cantik duluan ini. Padahal ki lanang. Duduk, duduk, duduk. Nih. Ini kucing ini. Limosin. Nah, limosin dominan ke kecil tapi panjang. Kalau limosin, kalau simental lebih tebel. Nggak tahu yo segitu kok soalnya. Yuk, ini lanjut ke kandang selanjutnya. Ini tak jak mungkin lek mai sampean duwe pedetan super oleh direview Mas Yun, review toh dek kandangku nggak popo, dek daerah Tulungagung khususnya Kalidawir nggak popo, nanti main-main ke rumahmu cari seduluran. Yuk, tak review sapi ini sampean yo, review sing tak salah iki to, sing anyar iki, sampe anyar, jenis iki jenis limosin. Nah, iki limosin. Terus di sini, terus di sini di sini ada limosin juga ya, pedetan iki wedok to, Bang, wedok cah perempuan. Terus iki laki-laki. Kandangnya oke men to, Bang, loro. Yo, kon burine to. Wis kok makan apa urung iki yo? Hah, kene lho. Baturono aku. Aduh. Aduh. Nih, salah satu petani daerah Kalidawir. Rata-rata cah sapine lebih saka 4. Sapine lebih dari 4. Ini tuh, sini. Sini. Lho. Pateni sik, pateni sik. Nah, ini salah satu pedetan dek kandangnya Mbah Sandim lho, kakunge Mas Yun, kakunge Mas Yun. Pedetane. Iki lek diarani simental ya dudu. Iki anu lek ngarani simental cross, crossing. Iki. Dek situ ada, masih ada. Gini sah, buat pembelajaran yo. Wah, berisik soalnya kandang ayam. Buat pembelajaran kalau pedetan yo, lek bisa umur 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan. Ojo sampai dicombor saiki dadine gini. Iki dulu bagus loh. Pas wae pedetan usia piro kok? 5 bulan apa ya? 5 bulan. Padahal ini sama Kipli dulu besaran ini. Tapi ngombene dilosne, jadi ini ngene iki. Lek kalau Kipli dulu kolare pakai apa, keringan, umur 2 bulan ke atas pakai keringan. Jadi lek diombeni nemen-nemen yo ngene iki dadine mlentis mlentis, ndak sinkron lah, ndak cebong. Ndak sinkron. Sing duwe guru ku yo ndak sinkron, ndak sinkron. Dadi ngene iki, Cak, buat pembelajaran ae. Jadi pedet di usia 2 bulan pokoknya belum dilat polar lah. Di usia 2 bulan ke atas sampai 6 bulan, 5 bulan ojo sampai dikasih air banyak-banyak, blending nggak cacing, nggak payu ini. Dan ini minus. Ah, yuk rono sih ngobare ini yuk, ini lihat ini cepet. Ah. Wedhuse bisa. Masa arep review wedhus? Nah, ini ada indukan juga di sini. Wah. Ini lumayan gendut. Oke, besar ya, besar. Ini simental. Ini simental. Ra. Anu apa ya? Simental. Terus ini limosin. Limosin. Eh, sini toh. Nanti apa ya? Kok iki sing anake wedok sing ndi, Bang? Sing hitam. Iki anake sing wedok ya, Cak? Sing wedok perempuan di sana. Eh, teracak-teracake. Enggak, di sini itu sapi nih yo kotor-kotor ngene iki. Sapa? Sapa? Aduh, duh. Kotor-kotor soalnya angel, angel, banyune angel di sini. Lek sapine didusi, wong sing ra cewek. Yo, rono rono. Sapa? Iki. Mas Yun karo Mbah kakunge Mas Yun. Ini sapi, Apa ini sapi? Ini sapi, ini patane mesti iki kok resek-resek. Angel kok yo, Angel. Angel pol yo. Arit angel pol. Pol. Nah, Golek kawul ora enek. Ora enek. Tuku larang. Larang iki lho. Ngopeni sapi ket kapan, Gong? Wah, ket kowe urung digawe, urung enek kowe. Aku ngopeni sapi. Ben kandange dek, Saiki kandange dek kene apa ndek endi kandange? Kandange nggih etan terus tak rene. Lho. Ngulon. Lah. Saiki dadi telu. Telu karo loro, limo. Limo. Rata-rata lek wong tani kene luwih kok telu ya sapine, Gong, yo. Mesti ya. Telu Munggah limo lah. Ini bapak. Yo. Sitok limo. Ini ijo-ijone koyo padha rumahku. Apa mek ge lawuh carane? Tambah kawul. Iya, dicampur kawul. Kawul lak tuku larang. Iki dijual cah pedetane. Jerene. Enggak ngerti aku. Ben lek di Sing lanang jual. Jual, dijual, dijual ngono. Kakunge Mas Yun iki, kakunge Mas Yun. Jual. Ya, makane. Yo wes cah. Sekian, yo. Ayo, sini yo. Ayo. Jual. Nah. Ah, aduh. Nah, kan apa lek di sini itu ayo gini, kandangnya ya sederhana, tapi rata-rata sapi itu lebih dari 2 ekor, 2 indukan, 2 pedet, 4 biasanya. Soalnya karo nggih anu cah, apa to ya ngarani, buat apa, nyelingi lah, nyelingan sambitani. Terus sapi ini buat tabungan di masa senja tua, masa tua kuwi. Jadi yo cen ngene iki ngono. Lek masalah kotor, kadang kotor yo cen kotor, soalnya di sini sulit air ngono. Sekian dari Mas Yun, terima kasih. Ojo lali di subscribe, like, komen, dan share ya. Soalnya Mas Yun mau ke kandang, soalnya lek lama-lama ndak bisa ngono konten buat kalian. Ya muga-muga kedepannya konten Mas Yun lebih baik. Kalau nunggu konten cerita, insya Allah. Kalau ada nggak ada kesibukan loh, soalnya masih suwibo iki dino cari damen ta. Cari damen. Jadi pun matur sembah nuwun nggih. Assalamualaikum.